banget Fit nih kamu lihat. Biasa. Kita los itu loh Fit. Apa nggih, Pak? Oh, Biasane kados pundi? apa utangmu lunas kok? Wis ora dilayak FTF apa aja. Iya. Sambung lunas. Ah, iya kita. Kowe iki kaya ngempet ngono lho. Iki kita los ngono lho. Lah ya syukur. Ora usah utang ngono. Nggih. Ora usah kudu numpak motor apik, motor Supra 110 apa 125 ngono iki. Sing penting ditumpake iki ya to. Kepenak nggih. Kepenak no. Angger utang ngono kan ya klaksone ya bidik. Dulu nek ning jalan terus dipe karo debt collector ya toh. Apapun ya, dinikmati apa yang telah kau miliki. Jangan suka menilai nikmat orang lain. Oh, gue syukur nih, ya. Nggih, Pak. Orang nolong bagus kecuali bojomu, ya. Orang nolong sugih kecoba awakmu dhewe, oke? Oke, siap. Iya, saya Pak. Tuh. Pak. Heeh. Pinuti. Ya. Vita luar biasa, Vin. Pertahankan koyo ngono terus ya. Nggih, Pak. Ah, kuwi lengene digedheke sithik. Nggih. Oh, bangkeane gede kok aja keciliken. Iya. Oh, ah. Sampeyan kena nggo ngampleng. Ya ora kena nggo ngampleng iki maksude ben apa kuwi ben rada ketat ngono lho. Kuwi lho kaya tante Eni lho, tante Eni, tante Era. Oh, tante. Ya delok lengene sak kuku. Wah iki, kirang pantes ki wayangan iki nggo nambani gelone keluargane Mbah Nur nggih. Sing zaman semono orang do wayangan ya, Mbak ya. Lho, pas corona ya, Mbak. Nanti bangane wayangan dikek polisi kok cilaka. Malah didenda kok. Nggih, ono tombo gelo nggih. Setelah Mbak Vita dengan bodinya yang seperti cangkring. Berapa ya? Masih kan kok ya? Apik. Oke, kita lanjutkan ini. Tak nyuwun gunang kalih ingkang mijil saking tlatah Temanggung. Wah, oke. Kita tamu kita malam ini adalah dari Temanggung, Mbak Ira. Mbak Ira, Mbak Irwati jagane Mbak Kusrintil. Oh iya. Jadi kok ben bakar di rumah somarem banget suantripun Mbak Irwati. Ya.
diaturke kaya apa? Matur kuat Indonesia. Yo. Sampun ki maksudnya ki iringane. Oh, mboten. Nggih, pira kabare? Aman, Pak. Iya, aman ora digrebekan. Lah iya. Mboten, alhamdulillah sehat. Amin. Temanggung udan terus apa ora, Nduk? Nggih, Pak. Oh iya. Udan. Adem no nek ngono. Adem. Berapa derajat Temanggung nek saat waktu yang ini? Nek waktu malam itu 18 sampai 20. Oh, yo nek kono bakulasi ora payu no. Enggak ada bakul AC. Oh, iya lah. Lah berarti keporo golek anget-anget ya. Iya dong. Carane piye ben ora kedemen ngono piye? Ha nek awan ora srengenge lah nek bengi piye? Kemulan apa? Pelok barang diaturke Mbak Karti. Mbak, kira-kira apa arep bawa apa mesti bakal langgam apa? Oh, nggih. Enggak. Derek. Monggo kelinci ucul bisa ke. Cocok kali penting boleh. Boleh. Pakainya Mbak ini. Oh iya. Enggak apa-apa. Ayo belajar. Belajar ya. Ayo belajar. Ayo bisa. Ayo neng. Bisa. Ayo. Bisa. Ayo. Ayo penting. Ora apa-apa, nanti tak pecingi. Oh, ayo. Tak pecingi. Oke, tepuk tangan untuk Dewi Penting. Bisa. Gua tak pecingi, gua duitnya tak titip mbakmu, oke? Ayo, Penting. Insya Allah Penting. dari Mali dalam. Penting. Dalam. Kamu kelas berapa? Kelas? Sekawan. Kelas sekawan. SD apa SMP? Oh iya ya, maksudnya orang anak ya. Oke. Oh iya. Cita-citamu pengen jadi apa? Maling. Oh penari ya. Ora, jangan ini dia Pak. Orang taruh jenenge. Kumu pengen jadi apa maling? Bocor banget Pak. Wong anakku muni penari, wong muni maling. Lah kan pernah kayak maling aku lamro. Lah iya. Nggih. Coba arep bawa kali ibu nggih. Nggih. Oke, iya coba. Nanti yo belajar kendel. Mau tak pecingi aja kuatir. Oh, tak paringi pemangon yo. Enggak. Pak bangun dulu. Kok Om ki kenomen to, Pak? Apa yo apa aku sih tok tua banget toh. Dede, tapi nek menurut kula kan jenenge kasih rem. Tapi nek menurut anak kula lah ya wis mbak. Apa iya? Lah kok kenang ngene ya. Jadi, Ayo, oke. ayo. Ya. Ya. Orang sewape. Meneng. Oh, karena suaramu bagus, kamu saya kasih uang mau gak? Mau gak? Oh, wah, ngomong mau jelas mau. Bone belum kok. Rak, orang takut bone gua apa? Sini. Wah. Sini. Nah, Bone pahit. bersuara sih lebih bagus ya. Ini dari Pak D, ini 100.000 cukup kan? Enggak tuh. Cukup. Ah, iya. Wah, boleh mau dicukup. Jangan dikasih ke ibu ya. Matur nuwun, Mbak C. Makasih, Mbak C. Oke. Ngerti ya, A100 mau 5.000 wae ya. Matur nuwun, Om. Matur nuwun, Om. Tak tambahi.
tambahin. Sini. Nah, 200 ya. 200 mau ya. Sini itu tak ambil dulu. Nah, ya. Ini 200. Nih. Piye kuwi? Pripun Mbak? Niki keterangan ya. Pripun niki katanya 200. Nah, tadi berapa saya kasih berapa tadi? 100. Ini berapa? 100 sama 100 berapa? 100. Nah, yuk wes. Ayo nyanyi. Iya, Pak. Oh piye Om? Oh piye Om? Ayo orang-orang terpengaruh. 200. Udah, nyanyi lagi ya. Kamu jangan ikut-ikutan ibu-ibumu tuh udah rusak gitu. Oh, aku lu sakit melu jenengan iki. Loh, calon ini calon. Oh, iya. Bisa calon ini, apa ini? Bisa. Yo, pengen tenang yo. Nggih, Pak. Mau nek ibumu ngejak kowe ning peramatan gawe ciki-ciki aja gelem. Aku ya ora tega kuwi no, Pak. Alah orang lu trik rekonmu. Pasar Pemalang Bogor oh ora kae sing gawe bathok kae. Ya. Ya, ngalor. Ngalor ngidul. Ngerti kemayu napa ya? Kuwi di rumah kowe sida-sida sing tua-tua kuwi. Sudah wong mentute tok seru. Tepuk tangan untuk kuning. Wah, oh, buka celok yo, Winji Ucul. Mubeng. Ya. Ya.
nek ngene iki Mbah Karti rasane jan wis merdeka tenan iki. Dasare suarane apik, iramane rangkep wah jan. Biyung karo anak kok padha wae to ya. Apik kabeh. Nek ya nuwun sewu ora apa suaramu diapik-apik ora tetep ora tak sawer. Wah, piye to? Cukup putrimu wae nek sliramu ora usah duwite wis akeh. Tenang. Mending itu uang jangan dikasih ke ibu ya, jangan. Kalau kamu kasih ke ibu kok berubah jadi Ajinomoto berapa kabar? Investasi boten. Bawa sami-sami Mbak Mening. Ya, terima kasih. Kasih Pak Dalang. Ije, sami-sami Ibu. Iya, sembah nuwun. Kau ngono ibu kok pinter golek duit anake ya. Aku baru sadar ini, Mas. Masuk perangkap aku ini. Ya enggak apa-apa kolo-kolo. Ya iya, Mas. Nggih. Sembah nuwun. Ana layang kang tumibono pangkon coba diwaca. Nggih. Sugeng dalu Bapak Dalang, oh iya, atas nama Bapak Wasmo saking Pakuyuban RT 01 RW 03 nyuwun lagu setunggal Gubuk Asmara, nyuwun semantenipun Mbak Tukang Pijet Yanti dan Bodi. Ngapunten Mas Mangun niku namung wonten arta 50.000. Nggih. Oh iya. Dengan catatan, ini ada catatan, oke, tolong duit niku ampun diparingi Yanti untuk Pak Dalang saja, oke, matur nuwun. Ayo, ayo genti ke, yo, sing daplok, yo. Diajeng Yanti Hen Budi katuran jumeneng, pacul guangnya Indonesia, ya yo. Punya penggemar ya. Kenapa nggih? Lagi Mas. iki Pak Pak Wasmo iki ngersake. Iki bener-bener lho. Oh, sinden Hen Bodi Yanti. Oh. Oh, nggih. Sugeng dalu Pak Wasmo ten pundi tiyang Nah, ya, Bu. Nyok, saya katakan ya. Alhamdulillah. Niki mboten dikurangi jenengan kan nggih? Oh, rakyat saya katakan tenan kok. Asli nggih? Asli. Bangsane. Ikhlas nggih? Ikhlas. Potong pajak. Buat dipotong pajak. Ora aku BPN. Nah, aku isi cilik satu sok wis 50. Oh. Berarti kesepakatan ya saya tua saya murah kok ya. Iya. Kok iya malah tambah murah. Pamundutan Gubuk Asmara diajeng Nggih. diaturke. Piye kabare ya? Alhamdulillah pangestunipun. Oh, tambah cantik lho kamu lho. Napa nggih? Ya, mripatmu kok iso kaya kucing ngono lho. Napa nggih jenengan boten telaten berarti. Ora kena kok iso. Kayak apa? Namane modis, Mas. Namanya apa? Namanya modis. Modis. Nggih. Oh, modis itu penampilan. Lah nggih, carane make up. Oh. Modis make up kan kados niku. Mripate dia kok di spidol apa kuwi? Nggih, ngangge sepeda. Oh, kok iso hijau setengah biru. Oh, ora pedes to ya ngono kuwi. Mboten. Jenengan nganu kepengin apa? Hah? Kepengin. Mripatku cipit ngene digawe ngono malah ora. Ya malah saya, Mas. Masa? Tapi warnanya sing putih. Oh. Putih semua. Oh, kaya mayit. Kurang ajar. Gubuk Asmara diaturke ya. Oke. Bakal pijet. Oke.
Acil Keluar Indonesia bersama Yanti Hey Body. Yo. Pripun Mbak Licam? Warna abang tondo pelanggaran. Apa ya? Iya. Ini ya.
Ya, setan. Wong pancen ora kono ora kene wong ayu ki regan nglarang. Iya. Lah mau ning 100. Iki sawise Mbak Yati, wah aku tak nyuwun hubungan karo sing miyos saking tlatah Gunung Kidul, Mbak Eni Lestari ya. Iki sinden mbok-mbokane sinden iki. Bengawan Solo riwayat ini dari berperhatian iki panggungnya di dhuwur kali jadi lakne Bengawan. Ora kok. Aku gumune iki ya, Mas. Iya. Delalah panggungnya ning dhuwur kali. Heeh. Sinden-sinden kok pas nganggo klambi kuning iki lho. Iya. Firasat kuwi kok kaya kepengen esuk mau nggo bengi nganggo kuning. Heeh. Kaya hati-hati Mbak Tutik nganti ngantuk sithik wis langsung lebu kampul-kampul lah. Ning nganti tiba ora satu lungi Pak ora. Kuning-kuning ku mambanging toya. Nah, wis mambanging kaos. Jadi dari hasil pengakuanmu ini berarti gue memang lebih konsentrasi ning rembug babakan menunggu ya. Ora apa-apa Mas. Manusia itu tiada harganya, tiada artinya apa-apa Mas. Semua milik Tuhan. Aku jaluk kitir semilir ya, Dok. Oke. Kitir semilir ya. Oke. Diatur ke keluarga besar. Siap. Nah, kayak apa? Monggo kanca-kanca diwiti monggo. Mas Agus, Ya. siap. Kok sibuk kowe? Di anak karo sapa to jane to? Alah, bojone ning omah lho. Bagus nih. Aja nakal bagus. Nakal aku yuyu. Mas Amin sudah siap. Rasa deg-degan Mas biasa wae. Sampean pinter bisa tak pecat Mas tenang. Single wani. Oh aneh no. Orang aja deh, aku harus baik-baik sama dia. Soalnya dia donatur recehan saya. Oke. Beliau adalah Ya. mau paling gede ini jauhnya udah Mas Amin gitu. Ya. Ya, kitir semilir diatur ke. Amin.
lahir. Bar iki genting kok anakku Bimo ben latihan dikersake karo Mbak Kardi. Heeh. Coba iki nembe kelas 2 SMA, cita-citane ben kaya bapake. Oke. Silakan. Mbak Tuti ambulan bersama Mas Nur Sakti. Yo. Nabos sih. Oh alah Pak Manten Tomo, Pak Ratno. Sugeng dalu Pak. Sugeng dalu. Tomo. Aduh. Pak Sekretaris Desa, Pak Sedes, Pak Sare. Wah ya sembah nuwun nggih Pak. Niki tebih-tebih ora jenengan ki opo? Nggih Mas. Lah aliane Mas itu Mas Heni. Pak Tomo niku jan tebih-tebih niku Mas. Iya Pak Jadi. Lagune Janda Baru nggih. Oke. Sing chemistry ini sing dapat loh, chemistry ini loh. Jadi saling memandang, jadi harus ada actionnya, ekspresinya mana gitu loh. Loh, operasinya tak duet karo perasaan teman-teman. Oh, orang teman-teman, nggak perlu mau ngayu kok ngono. Tuh orang gatel loh, Oh marah taruh apa Mas? oh iya, mau anak mampu solar ngono gitu. Orang tangguh-tangguh wani. Nembang ning orang. Janda Baru, dalam kayak, yo. Beracang atau tuh Ada kedekan hatiku Iki plengsat lho Mas. Iki piye? dibenekke apa piye? Penekke. Lah, Loro iki lho Mas. sing loro Iki. iki sebelah. Oh, kene. ya kok yo bayaran 50 seneng ngono. Anjene sing mriki apa? Ora. Orang sanggup yang gitu Pak. Wong teman-teman mungkin senang melihat kamu susah. Oke, Pak. Tapi nih kamu susah, jadi senang. Selahnya Mas. Ayo. Kakek punya Roni kakek lagi. Itu biar enggak. Oh, bingung karo kowe salah. Bukan kowe salah. Kudune kan kok kanjane rono-rono kok iso ngene. Tenang buat orang Mas.
tapi asal aku orang nembang dan Mas Aringo kewati adil sama rata Ini toh Mas. ternyata pantas itu Aku ketemu jenengan kok tatapan wae. aneh aku ora utangan sauri Ramadan Mehmet mau hujan Bahagia. bahagia Las gitu. Las gitu. Ayo